Ndring pakunjaraning kepatihan Rama. Leres Rama. Nyun sewu Ki Patih. Pun Rama manut marang sliramu. Ih, Dikunjara. Nek pancen kowe Kang Mas, ora gelem. monggo. Ayo. Go tak kunjara. Inggih menawi ngaten nggih mboten menapa-menapa kula dikunjara kalian damar mulat aku melu. Tantram kang Siut. Cet. Bapak metul. Yung Pripun lurahe? ngantuk ya kowe. Ngantuk ya lurahe, karale metu ya keri. Kira iki ora dina pisuwanan. Do ngopo ting? Ning aku ra dawuh karo kowe. Kowe takon do ngadeg nang ngersatku. Dayun. Onten napa lurahe? Ya sapa kowe mau? Prajurit buta kula. Iki nulungi bocah dalan ya. Leres lurahe, niki kan Kira genthuk. leres. Ora duwe gawean Leres janan lurahe. terus tak tulungi. Syak Penak urip nang Kadipaten Blambangan. Keca. Dayun.
Wonten napa to Lurae? Jebulane gagal mardal ki nek dijak omongan ora tau. Jenengan ki rak sampun matur. Nek dagang mardal niku rak tiyang glandangan to Lurae. Ayun. Bapakne tol kiyem. Sing bindeng ki aku kok dadi kowe melu bindeng. Karang kula niki wau ngantuk njuk tumut Apa kowe bindeng pengen Lurae. ketularan? Kaya aku yun. Mboten Lurae. Sikil jenengan ki dereng mantun napa pipun Lurae? Sikil kula lho yun. Dayun. Wonten napa to Lurae? Aku pijetono. Inggih Lurae. Sing kesel gen napa Lurae? Sekeca napa mboten Lurae? Cangkemku iki dadi templetot. Mergane kenging napa kok Apa kowe ora kelingan jaman semono aku perang napa nggih napa Lurae? karo Kebo Marjoe tak singit cangkem dadi kaya ngene. Inggih Lurae. Nanging arep digdaya kaya ngapa nyatane. Kebo Marjoe mati saka tangane Mimak Jingga. Leres Lurae nek jenengan niku sektri mandraguna Lurae. Kok kula ki gak tumes jenengan ki kepripun to Lurae? Kenging napa Lurae? Ngunjuk napa Lurae kok mboten wonten benteran Lurae? Sepi ya. Niki kan mboten Cethuk. Aku kelingan karo calon garwaku. cinten Lurae. Gagal mardal. Napa, Pak? Jenengane kule ngaturi nggih sing Dadaku yun. Kenging napa to Lurae kok jenengan mengkis-mengkis niku? Kurang jam. Napa sesek? Niki gagas lenten sawah paling. Oh iya aku merem. Gagal mardal. Kowe tak dawuhi ya. Dawuhi napa, Pak? Mlebu ana taman. Waita mbek puyengan timbalana supaya ngadep ana ngirsaku ya gagal. Sendika dawuh. Wis kek ndang mangkat tok. Napa jenengan ki Kasmaranto Lurae? Aku wis Warai omong aku ora ngerti. foto sawetara. Kon ngawut kangen karo wasto sulitan Iki nang Joko iki. kang tak singitake. Napa nggih? Ayo calon karo aku ya yo. Sampun jenengan pikir tenan napa Lurae? Seka gantilane ngati guyon. Lakuni to. Aku iki ora ngudang wanita. Yen ora wanita
malih napa lurahe jenengan niku? Menika, Pak. Minat juga. Wanita bayangan sampun. Maju ra apa, Pak? Mardal. Dalem Aja tok dumuk-dumuk ya. Kuwi tek aku. Nika wau mboten dumuk lurahe. Apa panjenengan ningali kula kaliyan rai kula. Saniki wonten mriki. Kesel aku. Yon. Tulung wae to mbek dengan kami ceria. wis ngene. Kurang ceret kurang. Napa lurahe kok kula mboten Rada ndungkluk nan. Wah, mireng lurahe? siut cetut. Wis. Dek. Kanca loro do radong jak omong-omong. Karang kula wau ngantuk lurahe Bener, Pak. dian. Wah, itu mbek kuyengan ayu ya Yun ya. Leres lurahe. Piye? Wah, itu mbek kuyengan patimu ora krasa. Ora sepripun akibate? Wes boten sanyerak-nyerak. Nek aku wis sawetara ora mlebu ning taman. Mestine atimu krasa. Panjenengan menika lho. Wis murep enekno. Iki. Aku rak kangen karo kowe. Arep pundi? Aku pengen gandeng astamu ya. Ini dong. Wis murep enekno. Pripun kanggo? Jan belas lampu. Mbok aja mlayu-mlayu ya waito. Ya olahraga ora oleh mlayu-mlayu. Karo kuyengan ado. Calon karo aku ayu-ayu. Ayo poles-poles Kuwi sapa ndumuk-ndumuk karo puyengan kuwi kok sembrono. Meni nek kowe. Kang Mbok, kula mboten purun. Wela. Iklan sik. Nek kurang muni. Kok wonten iklan lurahe? Panjenengan menika ten riku mawon. Bingung angger kowe tak cerai mlayu. Bingung menika ndodok madhep ngulon mawon. Boten sak bingung-bingung karen ndodok. Sadurunge dadi karo aku ladenono ya waito puyengan. Mboten purun Ati kula. apa ya gelem sliramu? Mboten Kang Mbok mawon. Lah kok aku ya ora gelem. Saya suwe. Rosita Wis suwe. Ing napa lurahe? Aja no. Saya terus no. Katresnanku Ampun Adipati. Kula aturi emut. Kang Mbok. Kang Mbok. Kang Mbok. Cacat. Kang Mbok. Cacat. Kula aturi emut. Panjenengan menika sampun sepuh lho. panjenengan niku sampun sepuh kanggo lenggah.
ngono kae nek nyuyak Kalian Kang Mbok mawon. upama mbok diwangi-wangi ora kowe iki menceng. Ora kena kowe ngewangi aku. Mbok yo manut bae kowe iki. Sliram. Gelang itu apa iki? Aji-ajiku copot. Saat Atas lurae. Kang Mbok. Pun panjenengan riku mawon. Panjenengan menika kedahan. Sing napa lurae? Monggo klaturi jumeneng lurae. Pun lara boyok. Mangan kedoyokan kok. Pun. Pun lenggah. kalau ngucak yo lali. Sampun panjenengan lenggah mriki. Yen Kula aturi emot. yen mesem meraan Awas Kang Mbok. Tes. tak kok kene Kula piyambak mawon. Kula piyambak mawon. Enggak, Kes. Kang Mbok. Lah piye to ya iso piye to? Goke karo wong ati kok aja kuwatir to nek karo aku iki. Kula aturi emot. Nika lho, putrane panjenengan ten pojok rika. Ya aku ra mikir karena ra mikir. Waduh. Puyengan Inggih. rene kita amu tak apik ya tak. Sae ngene puyengan. Kula piyambak. Benten kalih ngene Alah wae boten iso. ora sak. Kula piyambak. Tak nggo. kanut kok puyengan. Kang Mbok. Kembok biasa. Kowe iki do tak kon rene aku kes Nggih. tak kon mijeti. Aku Yen panjenengan menika kesel monggo kula aturi lenggah Adipati, mboten sah nguyak-nguyak, mangke boyoken. tak kon ngladeni karo aku. Kula mboten purun ngladosi panjenengan. Wis suwe Sing to, luwih Kon. bagus wae akeh kok kon ngladosi panjenengan. Iya Kang Mbok. Adi gelem apa ora? Mboten. Kana nek kowe gelem. Klapa muda sak Aduh, pecangkol. Piye Kang Mbok? Ki piye? Ora nyerah. Lurae. Yo, ora usah melu-melu. Kang Mbok. Kana karo adi wae kana. Ana bahan wae aku ora gelem. Kang Nata gake kene lurae. Panjenengan apa sah tumat-tumat. Tekan kene lurae.
mandal kene dewane. Malah ngejak recek. Lah iki karep recekan, apa arep gandrungan, apa arep uyak-uyakan? Terus no. Suwe-suwe aku tiba. Jenengan lurae. Kang Mbok ninggalan. Timbang Sing pas. Boten. Kang Mbok. Terus Adi, apa ya sliramu gelem? kok Ladosi Adipati Minak Jinggo. Boten Kang Mbok. Yen gelem kono pen. Aku tak golek sing bagus. Keng napa lurae? Kok Wae to, mengkis jenengan niku? wae to bekku dengan Injih wonten menapa? Pun. didhawuhi kon mijet itu ora gelem. Lah ya kula mboten purun. Apa meneh kok kon tresnani karo aku? Wiwit iku sira wis suwe kon mapan ning Blambangan. Ning jeblane atiku wangkot. Yen mboten purun nggih hak mboten purun ampun diadu paksa. Kula kalian Kang Ngantos Mbok mboten. kaya watu item. Nyuwun pangapunten. Minak jinggo kuwi wong sing sugih. Bondo bantu setono. Wae tombek kuwi. Ning kowe nampel karo katresnan kowe. Lah wong kula mboten tresna. Nganti aku ngrampek-ngrampek. Jaluk tok ladeni ning babar pisan atimu ora. Aku ya Ora gelem tenan ngladeni aku. mboten. Kula mboten purun ngladosi panjenengan. Ora, Dik. Iya Kang Mbok. Dirangket. Ampun. Danyo. Ampun. Leboke paku ya. Ganti sing tak rembug. Ya ya. Pripun lurae? Rikala semono aku utusan karo kot butuh angkat butuh wadya boleh Blambangan. Tak kengsu ana ning Majapahit. Supaya ngaturake nawuh ning kena ngapa tekan seprene durung ana kabare. Mangke rak mari kabar lurae. Nika napa lurae damdak sampun. Keleresan lurae sama nika utusan panjenengan sampun dugi lurae. Dayun
Wonten napa lurae? Ket buta angkat buta. Leres lurae. Wis ngadep nang ngarepku ya Yun. Inggih lurae. Coba tak takon. Monggo lurae, mang tangkleti lurae. Ket buta angkat buta. Apa lurae? Bangan kabeh. Matur. Musike. Yo, matur. Rikala semono kowe rak tak utus. Sowan ana ing Majapahit supaya ngaturke nawala ngersane Ndyahayu Subasiti Kencana Wungu Ket buta angkat buta. Nggih, Lurae. Pati sak derengipun kula matur kula ngaturaken sungkem ing pangabek. Selak ora sranta nggonku ngenteni maragake ngalaturna. Kula sampun dumugi Majapahit Kanjeng. Lajeng nawal menika sampun dipun tampi Ndyahayu Sri Subasiti Kencana Wungu. Wis ditampa. Sampun. Kencana Wungu seneng atine ya. Nggih. Kowe padha melu sowan wingi ngerti Ndyahayu Subasiti Kencana ki ayune kaya ngapa? Ayu tenan. Alon-alon nek kula. Kula sampun kertos kalih kakang kula menika. Ya kuwi calon garwaku ya. Terus Nawala panjenengan Kanjeng Adipati sampun dipun tampi. Lan sampun dipun tentokaken dintenipun Kanjeng Adipati. layang sing tak aturke Nggih. diwaca karo Ndyahayu Subasiti Kencana Wungu ditampa Sampun dipun tampi Sampun lan dipun tampi. tentokaken tanggal lahiripun Kanjeng Adipati. Wis dijelaske. kok ana kelahiran barang iki. Tanggalan sasinipun. Aku kok Kenging napa lurae jenengan niku mboten mireng napa pripun lurae? Dayon Wonten napa lurae? Bapak netul kiyem omongane kok ora patek dong ket buta angkat buta. Napa panjenengane aku tae mboten sakit lurae. Kanjeng Adipati, anggenipun panjenengan napa? Jauh menika sampun dipun tentokaken tanggalipun Kanjeng Adipati. Tanggalipun tanggal. Apa? Piye to? Lali aku. Sing do cethone Lali aku. omong kuwi mergane lurae ki rada ora tak kepenak awake. Niku Kanjeng Adipati sampun rada Budek. Oh. Budek nek cara wonge. Biasa budek ngono. Ning karang gandeng niku Nek omong kuwi salah kita wae marga lurae rada kemeng sirahe. tanggalipun Selasa kliwat anggenipun panjenengan. Terus sok liwat. terus banjure Wulanipun Jumadi Lawas. dina sasi Wah, tenan. tahun. Taune tahun bebas Kanjeng Adipati. Dinane. Oh, cetha. Niki tulisanipun Aku wis ora maca. Dayon Wonten napa lurae? apa nang Blambangan ki ana petung dina kok Selasa kliwat ki. Apa ana kok? Nek dinen Selasa kliwat niku mboten nonton lurae. Tanggale Selasa telas ra ora.
Mboten nonton. Sasine Jumadi lawas sak ono. Mboten nonton nek Jumadi niku Jumadi Lakir Lurae. Jumadi lawas. Kowe layan ngono aku diapusi. Prajurit blambangan buta-buta gerang-gerang. Ning goblok kabeh. Tak dawuhi nglamar Ndyayu Suba Siti Kencana Wungu ora bisa mlatasi kowe buta apa. Iki tunggal dene. Aja minggat kowe ya. Pusakane niki manggota mawon. Manggota mawon niki. Wis. Aku wis iso nampa. Dayon, Wonten napa lurae? Napa dereng mari niki sikile? Malah kenging gondang paling niki. dayon. Napa lurae? Tengokin. Inggih lurae. Dara rungokno kuping. Kowe iki do melek mripatmu. Lek dadi wong goblok iki mbaya aja nemen-nemen. Wong diapusi kok ora krasa ora kira gebangeten kowe to. Allah sernane Ndyayu Suba Siti Kencana Wungu nampik karo aku. Aku njur kelingan. Janjine Prabu Brawijaya ing Majapahit sing saiki jumpana ing angin. Jarene aku iso mbrasta restuning praja ing Majapahit. Aku arep dijawabke karo Ndyayu Suba Siti Kencana Wungu. Ning kena ngapa? Janji rikala semono kabeh ora dadi kasunyatan. Nanging kabeh mung dumunung wayangan. Dayon Wonten napa lurae? Wadyabala mbrambangan ngangkat buta angkat buta. Padha siapno prajurit sak oke-oke. Sesuk dina sing prayoga Majapahit digecak perang. Dirangsang Majapahit dadekke Karangabang ya kot buta angkat buta. Nek ngono siapno gaman keris ligan tumbak ligan sing landhepe pintung penyukur kanggo ngrabosa perang ana ing Majapahit Jokot buta angkat buta. Dina sing apik padha siaga sesuk mangkat bebarengan Majapahit dibruki Batang Sayuta. Sendika Kanjeng Adipati. Perkara iki tak cukupke semene sithik. Dayon Wonten napa lurae? mangsa padha-padha ing pisuwanan. Aku arep munggah ning sanggar palanggatan manembah manekung marang Gusti Kang Maha Kuwasa. Muga-muga gegayu aku bisa kasembatan jinangkung ngersane Gusti Kang Maha Kuwasa ya Yun. Inggih lurae. Yen ngono pisuwanan dibudhalake ayo Yun. Monggo lurae kula dherekake. Do budal banget.
Kakang Pati. Kahanane kraton Majapahit tansaya ora tentrem tak rasake. Wonten mawon nelampaning jateng kraton ing ananging ketika ampun cilik ing pengganti awit kula tenan jatuh pun sepuh sak watas wonten ing panjenengan pranakuna lan bilih mangke wonten ing katentremane kan kok tinggul dateng para prajurit mangke anak kula layak layak. Nanging ngene Kakang Pati. Kaya-kaya aku kuwi entuk wisi ing Jawata. Panjenengan asal kanipun Kraton Majapahit kene bakal tentrem menawa kedunungan bocah sing aran Damar Wulan. Bocah desa saka Panembahan. Jahayu Kencana Wongu cecemban kula. Mboten wonten ingkang nami Damar Wulan menika ingkang wonten Damar Wulan menika nggih layang ceta, wulan menika layang kumitir. Mboten wonten. Kok paman iso ngendika kaya ngono? Paman ora percaya yen aku entuk wisi ing sing maha nasa. Sewu-sewu nyuwun pangapunten. Kula mboten ateges mboten percaya menika mboten. Wonten pundi ingkang nami Damar Wulan menika? Nanging pancen ngono unining batin. Aku tetep yakin menawa Kraton Majapahit bakal ayem tata titilan tentrem menawa kedunungan bocah kang aran Damar Wulan iku paman. Inggih. Menawi menika sampun dados kapercayanipun Dyah Ayu Kencana Wungu. Badhe dos pundi panjenengan badhe kula labeti. Kula badhe madosi dhateng pundi ingkang nami Damar Wulan. Kepareng kula nyuwun pamit. Kula badhe madosi ingkang nami Damar Wulan. Ya, ingkang atas atus paman. Mugi-mugi panjenengan asal damel. Diajeng Dyah Ayu Kencana Wungu. Inggih paman. Menika kula sampun manggihaken ingkang pun upadi wonten pangimpen panjenengan inggih menika ingkang nami Dados monggo kula aturi midi kiyambak. mila ingkang nama Damar Wulan menika mila Wonten menika. apa pancen bener sliramu sing aran Damar Wulan pisan? Inggih Gusti Ratu. Sakderengipun bekti kula kunjuk Gusti Ratu. Iya tak tong. Pangestuku wae tanpa ana. Sangat anggen kula mundi denan. Paman Lukender, Nggih dos pundi jenengan? mila leres lare menika ingkang wonten ing wisi ing Bathara ingkang tumuju dhateng kula paman.
Paman. Dan Ampun. Damar Wulan. Kula Ki Patih. Bola bali ya kowe meneh iki sing kluput. Iki malah Diahayu Kencana Wungu ora iso ngendika. Iki banjur piye Damar Wulan? Purbawasesa wonten Ki Patih. Damar Wulan. Aku tak rembugan karo Kakang Minak Koncar. Diramu ngenteni sedelo ning ngriki. Sendika Ki Patih. Dipati Minak. Panjenengan kula wastani kok beto pangek pakaian kaprajuritan menika saking pundi lan menika ingkang dawuh sinten? Nyuwun pangapunten Sekyana Patih. Sowan kula wonten ngarsa panjenengan. Nggih. Ingkang supados dumegakaken bukti wonten ing sayembara ingkang sampun kawedhar dening Yayu Subati Kencana. Nggih, terus pundi? Rikala semanten wonten sayembara ingkang saged nigas jangganipun dipati lambangan inggih Kasinggo. Kanyata Dewi setolan kumitir langing Kira Patih ingkang saged bingkas karya ingkang pun damel sayembara menika pun Damar Wulan kanthi mekaten Kira Patih ageman rasukan ingkang kados mekaten menika tandha bukti bilih Damar Wulan kawisuda pinangka loro ndoko utawi Senopati Agung wonten ing Katon Majapahit, Pak. Oh nggih. Prai mekaten kula nggih kok nggono. Monggo kula aturi ngagemaken minangka utusan mbrasta dhateng Ki Minak Jingga. Damar Wulan. Kula njeng Dipati. Kanyata wonten dawuh timbalan dalem saking Sang Prabu Dyai Kesubasiti Kencana. Inggih. Kegandengan ana ing Witiwanti iki kang bisa ngrampungi karya. Minangka nigas janggane Dipati Minak, Dipati Lambangan Minak Jingga. Kiramu pramila. Kula coba iki yo, Ber. Tawanter dawuh timbalane Sang Prabu Putri kiramu ndak wisuda pinangka dadi manggalaning yudha utawa senopati. Inggih. Sendika dawuh Ki Patih senajan to awrat kados menapa. Kula sagah Ki Patih. Ade tanpa ana rasukan kasenopaten lan tindakno dawuh Sang Prabu Putri Senopati. Sendika dawuh njeng Dipati. Nyun pamit nyun tambahi pangestu. Layang seto layang kumitir.
Drawak Kados pundi? iki malah Damar Wulan kaluhur supaya mak niki minak jinggo. Iki awake dhewe saiki Kesanipun Rama kados pundi sakmenika? main culika kudune. Nek awake dhewe ngalah mesti awake dhewe ora iso mukti ning mut. Saiki ditungkol aku nek. Mbuh piye wae engko awake dhewe kudu begal ana. Ayo, Deno. Adipati Minak Jinggo bakal tak sowanake ana ing Kraton Mojopahit. Kang Mas Layang Seta, Kang Mas Layang Kumitin. Injih Kang Mas menika. Kula sampun kasil nigas jangganipun Adipati Minak Jinggo Kang Mas. Piye Kang? Pancen Damar Wulan sedaya. Awake dhewe ora bakal duwe aji kang luwih bisa mateni Minak Jinggo ing blangkon. Damar Wulan iso kasil. Injih. Menika buktinipun Kang Mas. Saiki ngono. Pripun Kang Mas? Kowe ndak aturake menyang Kraton Mojopahit. Injih. Supaya kowe diganjar hormat karo anggonmu. Labet Nggih. negara iki. Menika saestu to Kang Mas? Yo. Nggih. Nanging ngono Dimas. Nggih. Mustakane tak gawani. Sira ndak derekake. Nggih. Menawi mekaten monggo. Monggo Kang Mas. Sampun kasil Damar Wulan sampun kula perjaya Rama. Menika mustakanipun Kanjeng Adipati Minak Jinggo. Bagus, bagus, bagus. Kabeh. Saiki men kuwandane Damar Wulan men doloro gagak. Ayo awake dhewe sowan nang Mojopahit. Kenapa Damar Wulan? Lah kok kowe gilang-gilang kuwandamu? Ya. Yen kowe mau iso ngalahke Minak Jinggo. Nanging iki mau mesti ana wong culika. Ya. Coba tak uripne Damar Wulan. Yo. Damar Wulan, kowe durung titi mangsane tuwa ing pati. Yo, bakal tak susuwunke marang dewa kang maha agung. Muga-muga kowe bisa mari, iso pulih kaya wingi. Urip Damar Wulan, ayo tangi
Damarulan. Inggih Bapak Begawan. Lah kok kowe gemblang-gemblang pandamono iki? Nika kados mekaten Begawan. Iya. Kula sampun saged nigas sangganipun Adipati Minak Jinggo. Oh iya. Lan sawau wonten mergi. Kang Mas Layang Seto lan Layang Kumitir beto ngrebut mustakanipun Minak Jinggo. Badhe dipun sowanaken wonten ing Kadipaten Mojopahit. Nggih. Oh, ngono to. Nanging kula dipun limpe. Oh, kula dipun ajar kula ngantos. Iya. Ya wis ora apa-apa. Nggih. Sing wis ya wis, sing wis kebacut ya wis. Aku percaya yen to kowe sing bisa nggawa pustakaning Minak Jinggo. Ya. Nggih. Tak sesuwun. Ayo. Sowan ana ing Mojopahit. Monggo Bapak. Leyo Seto Kumitir. Mengke aku minangka saksine. Nggih, monggo Bapak. Monggo digawa. Ya. Nyuwun pangapunten Bapak Jaya. Cekap semanten. Pagiaran ketoprak wonten ing Gunung Duk wontenipun dalemipun Pak Mit. Wonten kirang lan tepatipun. Para kanca-kanca nyuwun agunging pangapunten. Saged pinanggih wonten ing wulan candhaipun. Matur nuwun.